Muga awak dhewe iki wis percaya nek duwe Gusti Allah duwe utusan secara gaib, duduk manungsa. Nek manungsa anake manungsa padha wae. Oh senajan to mok keturunane nabi yo dhewe. Nek lakune salah, tetep salah. Kabeh nganggo atas nama nabi. Dinggo golek swarga. Iki abot-aboti ta, Mbak. Besok pertanggungjawabannya karo nabi ini. Nganggo atas namane nabi nggo bodoni wong Jawa. Apa meneh wong Jawa dhewe. Tiang-tiang niku mriku mesti nyuwun berkah. Dados toya niku mangke dijebul napa diludahi napa pripun ngoten niku. Lah niku sing nyeri nggih. Lah ngoten niku kula badhe nyuwun jenengan wedar nah pripun kersane mangke niki rakyat Indonesia kersane bendang sadar ndang pinter ngoten lho. Nggih, mulane ngaten nggih. Pengetan sura winginane kula mboten damel Candra Sengkala. Nek damel Candra Sengkala niku kathah sing dereng ngerti. Damel tema mawon, kula damel tema mawon. Cari yang benar, pakai yang benar. Wonten wau sing jenengan dian toya diludahi dikon ngombe. Niku wong bodho to sing purun. Enten malih sandal dikon ngambungi. Wonten to niku teng HP niku walah. Panganan sisane wong ngoten-ngoten niku dienggo royokan jere berkah. Goblok. Lah iku tegese wong goblok, wong bodho. Tapi nggih manut mawon. Lah nggih manut. Lah soalé bodho, Pak. Lah nggih. Mulane wong Jawa aja sampai bodho. Bangsa Indonesia jangan sampai menjadi bangsa yang bodoh. Nggih, aja sampai wong Indonesia bodoh. Nek wong Indonesia bodoh dibodoni terus. Sampai kapan dibodoni terus? Nggih. Lah niki. Sampai kapan dibodoni terus? Nah, kan filsafat Jawa kan sampun ngandharaken dadi pepatah kata mutiara Indonesia. Di mana bumi diinjak, di situ langit dijunjung. Lah nek wong Jawa urip ning Jawa kok sing dijunjung asing. Salah napa bener? Mulane kula ndamel tema cari yang benar, pakai yang benar. Manungsa urip siji, kudu ngerti bener. Penting niku. Nggih. Mengko nek ora ngerti bener, kleru-kleru dilakoni nggih kados ngoten niku. Mergo dianggap bener. Mosok nek bar diludahi niku mboten kotor niku. Waduh. Mandi janjange. Waduh. Lah, itu bar menduakan Tuhan. Tuhan bukan gitu sifatnya. Gusti Allah ini sifatnya mboten ngoten, mboten gemedhe, mboten kumawoso. Nah, niku sok rumangsa penting. Itu sifat penjajah, Pak. Kanggo doktrin wong Jawa, wong Indonesia. Padahal sakniki Indonesia niki bangsa sing terbodoh sedunia. Lepele terbodoh sedunia. Kena apa? Lah wong duwe jati diri ora ngerti lho. Wong Indonesia niki gadah jati diri ora ngerti. Nek wong Jawa ki jati dirine apa? Nek sebagai bangsa Indonesia jati dirine apa? Cobi. Indonesia niku gadah budaya kiambak to. Malah nek ana wong Jawa nganggo budaya Jawa diarani napa? Sesat. Bid'ah. Budaya wong Jawa nganggo budaya Jawa diarani sesat, diarani musyrik. Musyrik nggih. Lho. Kesenian Jawa diarani kesenian maksiat. Nggih. Doktrin niku. Kuda lumping itu permainannya setan. Karena kesurupan itu setan-setan kan apa? Nanti menginjak masuk tentang kuda lumping, jaranan lah. Okay, Kata sandur, beda malih urusan ini. Hitungannya beda malih. Tapi kalau tentang bertuhan, apa meneh ngombe idune wong. Bodohi, pembodohan.
banyu bar diludahi dikon ngombe wong liya. Sing gelem kuwi wong padha mek kewan, ora ngerti bener. Wis ora nek kotor kok diombe, dikongkon kok anut kok gelem. Nah niku kleru. Mulane aja dadi wong bodho. Aja dadi wong bodho. Mundak dibodoni terus. Monggo sedaya wong Jawa, semua bangsa Indonesia itu bermacam-macam. Indo ini kan bermacam-macam suku, bermacam-macam asal, tapi esa menyatu, satu tujuan bertuhan. Aku kawruh niku nek diringkes nggih namung kalih ilmu niku kalih namung. Satu ilmu ketuhanan, dua ilmu kemanusiaan. Nggih. Terkait niku wau, Bapak. Pripun cara metode damel miwiti kersane derek-derek kita niki boten bodoh terus. Nggih, paling boten niki saged mulai melek lah. Pun ngertos nek niki asline mung di napa nggih dibodoni nggih. Penjajahan ideologi memang nggih. Pripun? Saksuwene niki penjajahan lah. Saged miwiti kantun anak-anak niku kantun wong tuane. Kantun wong tuane, anak bodoh karek wong tuane. Misale kula, aku duwe anak arep tak kon didik sapa? Tak serahno sapa didik anakku. Ben supaya ora kelangan jati diri. Nek wong Jawa, wong Indonesia duwe anak kawit cilik diserahno wong Inggris, kepribadiane kepribadian Inggris. Gak ngerti naluri Indonesia, naluri napa malih Jawa. Wong Jawa dididik anake, dikon didik diserahno lembaga Arab. Jiwane ya jiwane wong Arab, duduk jiwane wong Jawa. Padahal Tuhan Maha Adil. Nggih. Karek wong tuane nek pengen miwiti, apa mbok dadekno apa anakmu? Anak niku aset. Lah lagi lahir procot wis cilik wis dididikno, disuguhno wong asing. Apa sak terusé apa gak mbelani wong asing, berjuang untuk asing. Nggih. Mulane kula wiwiti saka napa? Wong urip kudu gelem ngaji. Pendidikan niku ngaji. Ngaji niku napa? Tembung Jawa. Ngaji niku ngajeni awake dhewe. Nek awake dhewe wonge ora iso ngajeni, apa iso ngajeni leluhure, keluargane sampai sak lho. Wiwit cilik wis diulang pengetahuan ajaran asing. Mengko wong Jawa urip ning Jawa. Coba. Lah, wis ngerti bener apa durung? Nah, cari yang benar, pakai yang benar. Wong urip nek ora ngerti bener berarti kleru-kleru dilakoni. Mergo dianggap bener. Wong anake dhewe dikon didik wong sing ora searah kejiwaan. Sakniki kathah wong amnesia. Wong Jawa niki sakniki pun kathah sing jawal. Sing ora ngerti Jawane. Jawa lak pun kula pun sering matur, Jawa dadi telung bagian. Jawa Jawi, Jawa Jawal, Jawa Jail. Nek Jawa Jawi, wong Jawa sing jek netepi Jawane. Lah nek Jawa Jawal, wong Jawa sing wis ora ngerti Jawane, ilang. Wis ora ngerti jati dirine. Ora duwe jati diri. Nek ora duwe jati diri ya ora duwe harga diri. Ibarate sirah iki dienggo keset wong asing rina wengi ora ngerti, tambah bangga. Wong Jawa urip ning Jawa ora berjuang kanggo Jawa. Nah, wong Jawa Jawal, wong Jawa sing ngrusak Jawane. Lah, termasuk ngoten niku. Nek ana wong Jawa nganggo cara Jawa diarani sesat. Nggih. Nek ana kesenian Jawa diarani kesenian maksiat. Ayo sapa sing ngarani? Blakakno. Hadapan empat mata karo aku. Ayo omong-omongan, dunung-dunungan. Sing diarani sesat iku sing piye? Sing diarani maksiat iku sing piye? Nggih.
Maksiat ini pembohongan toh, pembodohan. Itu maksiat, pembodohan. Lah wong Jawa dibodohi mentah-mentahan kok gelem. Nah, senjatanya mereka ngeten Bapak. Tapi Mbak ini ku mengklaim kan turunannya dari misalnya Kanjeng Nabi, bahwa kalau saya ini keturunannya punya darah dari Kanjeng Nabi, ya aku ki wong mulya, kowe kudu manut aku. Apa sing anu tisu tak gawe ngelap keringetku iki tukuan 200 juta apa 100 juta. Nggih manut mawon nggih. Kelanten niku ndamel embel-embel niku turunane sinten-sinten ngoten niku. Nek kula mboten ngoten, turunane sapa wae sampai turune dewa. Wong turun apa hubungane? Tur hubungane nek turune Kanjeng Nabi, Nabi sapa? Disanjange Nabi Muhammad nek nggih. Muhammad niku wong apa ora wong? Nabi Muhammad. Ayo. Lah Muhammad dhewe iki wis percaya nek duwe Gusti Allah duwe utusan secara gaib, duduk manungsa. Nek manungsa anake manungsa padha wae. Oh senajan to mok keturunane nabi dhewe. Nek lakune salah, tetep salah. Oh wabeh nganggo atas nama nabi. Dinggo golek swarga. Iki abot-aboti ta, Mbak. Besok pertanggungjawabannya karo nabi ini. Nganggo atas namane nabi nggo bodoni wong Jawa. Apa meneh wong Jawa dhewe. Aku lak ora ngongkon ngono biyen. Lah dituntut balik karo nabi besok wong-wong. Gusti paring dawuh bla bla bla. Dawuh apa? Basa Arab. Lah sing dikandani iku wong Arab. Nabi Muhammad iku jane nggawa nampa wahyu katentreman kanggo bangsa Arab. Mulane nek Indonesia gak ono nabi, Pak. Gak ono nabi sing ning Indonesia gak ono. Mergo wong Indonesia wis ngerti tata krama, ngerti bener. Gak usah dikai nabi. Nah saiki wong Jawa tambah Jawa. Wae dhewe ditinggal melok wae wong liya sing ora genah arahe, sing ora dingerteni. Coba. Nah niku ora salahe wong Arab. Salahe wong Jawa dhewe. Kena apa kok bodoh? Kena apa wong Jawa kok bodoh? Padahal Gusti Allah kabeh wis disok ning donya. Goleki dhewe. Kowe pengen bodoh apa pengen pinter, goleki dhewe. Donya apa mbok gawe apa? Lah wong Jawa akeh sing ora nemokno, wae dhewe malah ditinggal. Mengko Jawa iki nggone, gudange, kedunge. Lane Jawa niki diarani induk Nusantara. Induk Nusantara. Mboten namung Indonesia, Nusantara. Mulane Jawa niku diserang dhisik. Perkara apa nek induke kenek, kutuke sekarek anut. Dadi salah. Ayo mulai sakniki nangda sadar. Iki mumpung tasik tahun J. Tahun J. Tahun penentuan, sadar mulai tahun iki, mboten sadar nggih monggo kersa. Nek ape dadi wong anut grubyuk monggo terus-terusno. Tapi aja pisan-pisan ngrusak Jawa. Wae wong Jawa diaku diklaim. Lah sing ngaklaim sing ngakokne ya wong Jawa dhewe lak bodho to. Nggih. Di kuburan diklaim ditulisi makam umum Islam to. Bodho. Kapan wong Islam gak tahu ana tuku tanah di kuburan kok. Kuburan wis kuno makuno ya kuburan. Dadi kuburan gak usah dikei label. Wong Jawa niku nek ana wong tinggal donya cek iku Cina, cek iku London, ya dikubur nek kono kuburan. Kuburan tempat peristirahatan terakhir badan wadah. Dah cukup. Kuburan diklaim. Ada penataan napa? Tata cara wong tinggal diklaim. Tata cara niku wong Jawa, nggih wong Jawa ket biyen. Sampai mujur ngalor niku temen wong Jawa.
Nek wong Jawa sesembahane mujur ngulon ning kulon diyakini. Kenapa nek tinggal kok ora jujur ngulon nek mendem? Kok jujur ngalor? Mergo piye? Sing diagung-agungna Nabi Muhammad ya ora salah, monggo. Tapi nek apa-apa nek kumpulan sak minggu pisan kok dina Jumat kok gak Senin. Nabi Muhammad iku lahir dina Senin. Nggih, dina Senin. Lahir Nabi Muhammad di Senin. Niku nek diitung tahun Jawa. Tahun Hijrah, tahun Islam dereng enten. Nganggo pataan tahun napa? Dina napa? Zaman niku. Dereng enten. Dereng enten, nggih. Dereng. Hijrah urung ana. Nggih. Hijrah itu tahun hijrah 40 ini, tahun lebih. Nah, nggih. Tahun hijrah itu sakwise Nabi Muhammad lahir. Nggih, 40 tahun. Tapi urung benom nabi. Nabi Muhammad usia piro jeneng nabi? Niku. Kula mboten elek-elek. Ngandakno sing sak benere. Ayo nek ngerti bener. Jane wong urip niku mboten ewoh. Nggih. Nek pengen dadi wong apik, ayo ngomong sing apik. Nek pengen dadi wong bener, ayo tumindak sing bener. Cukup.